lumimbak penyuku mambang astaga menuk gantil kang buntut wisa ndak sawang iki kok ana kewan wujude macan wujude bantheng nanging sungune kok putih bantheng moncong putih bantheng yen pancen kowe bisa tata jalma kowe sapa kowe takon marang aku jenengku Bantheng Wulung kowe Bantheng Wulung ya dasar nyoto panjenengan sapa Penemban Begawan Tunggul Jati Among Raga kowe kewan galak mapan iku kudune ning tengah alas utawa ning Gembira Loka Kebon Raja kok ke lumaku ana dalan sing amba dalan sing jembar mengko mundhak konangan karo para menungsa yen konangan menungsa kowe mesti mengko dimilik kowe dipateni dimilik daginge dimilik sungune kowe manjing ana ing alas gong liwang-liwung Bantheng Wulung aku ora bakal manjing ana ing alas nanging aku njaluk diruwat lho kok diruwat piye kowe wis kinudrat uripmu kowe dadi kewan aku dadi menungsa lah kok aku kon ngruwat aku ora bisa Bantheng Wulung yen kowe ora gelem nulungi aku yen kowe ora gelem ngruwat jiwa ragaku Penemban kelakon tak podheng kuandamu menawikan triwancine Bantheng Wulung karo manuk Garuda adakane Bantheng karo manuk Garuda ki ora tau rukun ning iki kok nyolowadi banget Bantheng karo manuk Garuda kok bisa manunggal kok bisa tetunggalan ning semune najan tetunggalan kok nyolowadi banget Bantheng lan manuk Garuda kowe le padha rukun apa iso langgeng apa ora tak ruwat tak suwunke marang panguwasaning Bathara kowe Bantheng Wulung lan manuk Garuda bagus-bagus kaya ngono kok ndadak mawi membo-membo dadi kewan wis wujude lemu Bantheng karo manuk Garuda sing tak gumunke sing dadi bantheng kowe le mlaku kok renggunuk-renggunuk punuke kandel sing dadi banthenge mau sapa ingkang dados bantheng menika kula Penemban sing dadi manuk Garuda ingkang dados manuk Garuda menika kula banthengipun kula manuk Garuda. Lah bocah bagus. Gatotkaca karo Sencaki. Paduka sampun priksa. Ya aku wis ngerti.
bojomu sapa, kowe seneng karo sapa, aku ya ngerti kabeh. Aku Begawan Tunggul Jati Among Raga. Kowe kok padha dadi kewan perkarane apa? Kula dipun utus Siwa Puntadewa ngupadi murcanipun Siwa Semar dumunung wonten negari Ngastina. Semar ning negara Ngastina. Inggih. Terus kula ketaman kemandenipun Siwa Semar salah kedaden kula dados kewan. Terus karepmu piye? Kula pasrah jiwa raga penemban. Kula nyuwun wangsulipun Siwa Semar Badranaya. Bagus. Wong perintah mono gampang, ning yen upama nyontoni utawa nglakoni kuwi angel. Mula kendele aja mung trima alok lan manjeni, ning kudu wani nyontoni. Aku sing tumandang, ning kowe kudu melu nyambut gawe. Ngestaken dawuh penemban. Pamoring sukma sinukmaya winak ya ngasapi sinimpan talanging kalbu Ganggu apa? Lakone bakale tinarbuka wahyaning mangsa kala undraning perkara Kakang Semar dumunung ing negara Ngastina. Ora sah kokan gunem. Ora sah kokan gunem. Wong Ngastina ora keduga ngulungke kaki depol kelakon idak-idak. Idak-idak ya kena ning sing kudu nganggo wirama. Iya. Wirama, wirasa lan wiraga. Iya. Wiramane bener ning wiragane ora pas kuwi ora mangun. Mula ya wiraga, wirama, wicara lan wirasa. Ora sah mejang ya amene kok mejang. Wirasa rasane apik. Iya. Wicara wicarane gunemane apik ning wiragane slewah. Len joget ora mangun kuwi ya ora apik. Kudune jogetane ya apik. Suarane ya sing becik, wonge ya sing mirasa. Kaya gethuk wae mirasa. Werkudara tumandang karya. Idak-idak. Baladewa. Paman Durna dos pundi? Kula tingali wiwit sonten ingkang dereng tumandang namung ngangger Baladewa. Lho kok priksa? Paman Durna kok priksa? Inggih kula ngerti mawon wong kula wong tuwa. Panjenengan nggenipun lenggah namung tetrenguk kemawon nggih. Ngastina menika geger awit Werkudara menika ngundhamana kaliyan Kurawa. Ngundhamana kaliyan Kyai Semar Badranaya badhe dipun rebat, badhe dipun suwun
supados wangsul wonten ing Ngamarta. Lah inggih kersanipun. Upami kadang kula para Pandhawa menika kok ndatengi wonten negari Ngastina, lajeng badhe nyuwun wangsulipun Kakang Semar Badranaya. Menika sampun satrepipun jalaran Kakang Semar menika pamungipun para Pandhawa. Menika inggih leres nika bener ning kurang pener nggih, bener ning kurang pener. Lho kok ngaten. Angger Balda menika rak tinanggenah kinarya pengayomanipun Angger Duryudana. Menapa estu badhe tegel Wentala. Negara Ngastina geger, Pandhawa ngamuk, Werkudara ngamuk punggung. Lah kok Angger Baladewa namung mendel. Menika lajeng dos pundi nggih, dos pundi. Dados yen ngaten cethanipun kadang kula Dimas Werkudara, Dimas Werkudara mboten Dimas. Yen Paman Dana cekap Werkudara. Oh nggih, Werkudara ngamuk punggung. Wah, Werkudara ngamuk yen ngaten bah menika. Wah. Werkudara kaya lanang dhewe. Pramila nggih karepun Bapak kula nyuwun tulung. Sampun ngantos dipun tegakaken. Yen ngantos Angger Balda menika satu mandang badhe tetel kawi. Wah, bangsa tanpa. Paman Dana katelenggas sekesa. Kaliyan kula mangke kula labrake yen ngaten. Werkudara semule kok multap. Sela kok ngamuk. Tak jaluk kaki dipol. Tak kukui. Kyai Semar wis manunggal karo Kurawa dadi pamongi Yayi Duryudana. Ora duweni kok milik. Wong kepengin kok sing dudu duweke. Kepengin kok dudu duweke. Wah, ngino karo Baladewa ora kelem mundur cecewing. Wah, uncale tungkak mudar. Mantu. Wah. Hei. Bodoh. Wah. Bodoh. Bos. Werkudara. Mundur, ora gelem bali. Podar mangun jeneng aku. Mundur. Wah. Mundur. Wah. Oh. Belum. Bos. Yamin aja mung trima medang teko gula batu teh Malang. Negara Ngastina geger Kyai. Lho kok geger piye? Kok geger piye? Werkudara ngamuk punggung arep njaluk baline Kyai Semar. Kowe arep diboyong Kyai. Kurawa ora kecunggah merga pengamuke Werkudara kaya banteng ketaton. Mula Kyai yen dudu kowe sing tumandang, sapa meneh? Durna. Wah. Ora patut banget yen ngono. Mundur. Nek pancen Pandhawa arep mboyong karo Semar Badana, tak ayonane kridane Werkudara kaya ngopo.
Sena Syanggang Kara Sudikda Sawara-wara Werkudara Gage Depol aja gawe bingungi wong cilik aja gawe geger kowe sing ning arep sak udele dhewe sing bingung sing ana mburi mesake wong cilik sakarepku dhewe kowe ora usah ngatur karo mungsuh panjen tak gawe supaya kabeh padha mumet lan bingung bali kula ngamarta ora sudi ora gelem bali wah kelakon idak-idak Bablas Masayu pujaning Sun Janaka arep aku dudu bojomu aja digandrung ora gelem bali aja takon dosa Dimas mundur Werkudara Dimas Janaka dudu tandingmu bakal tak sawat senjata cakra Dimas Waduh iki kok ana brahmana nganggo jubah kembang-kembang panjenengan sapa menemban menawi paduka ndangu kaliyan kula ingkang peparab Begawan Tunggul Jati Among Raga paduka sinuwun Kresna ratu ing Ndarawati angupadi pelajaripun senjata cakra aduh lah kok malah kowe wis uninga penemban sinasa dados panjer punjering Pandhawa ewa semanten dereng saged damel pepadang menapa darunanipun sinuwun penemban ngamarta geger merga ilange Kakang Semar Badranaya iku abdine Yai Puntadewa sakadang titiwanci dina iki Kakang Semar malik tinggal Kakang Semar malik tinggal mapan ana negara Ngastina dening para kadang Pandhawa kecunggah nandhingi krijane Kakang Nayantaka Begawan Tunggul Jati Among Raga yen bisa mbalekake baline Semar ana negara Ngamarta njaluk apa tak sembadani penemban Semareka den prayitna samurire kok balik serayane para Pandhawa kowe sapa peparatku Begawan Tunggul Jati Among Raga kowe sing jenenge Semar menungsa kok kaya padasan ngenyek karo aku ya peyek diremet-remet ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget Semar, kowe pamonge sinuwun Puntadewa kowe aja malik tinggal. Tak gandeng tanganku tengen manjing dadi sumitraku balya ana Ngamarta. Emo semono yen ke panggarasane budi tak sembadani bangga tak rampungi Kiai.
tubruk. Waduh. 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 Yo. Us. Us. Waduh. Tunggul Jati Among Raga pengabaran Guntur Geni Tampanono. Lawa nafsu kok nggo dolanan mar Semar. Kowe kok senengane dolanan karo wong liya. Kowe ngetoke pengabaran Guntur Geni tak imbangi geni kalahe karo banyu. Waduh. Hei. Noyan ayo Baskara Titi Mangsa. Ki Lurah Semar Badrana tandhingipun Sang Begawan Tunggul Jati Among Raga. Rinuket padha sakala silungke genti kalinggih. Kekalipun babar jatining wujud Ki Lurah Semar babaripun Ki Lurah Togog Catugara. Begawan Tunggul Jati Among Raga babaripun Ki Lurah Semar Badrana curiga manjing wrangka-wrangka manjing curiga. Wus mati wus. Wus. Pancen pinter tenan akale Kakang Togog. Adhiku Semar, kowe sing mimba dadi pendhita. Kowe sing mimba dadi Semar? Iya. Aku dandan dadi Semar, kowe dandan dadi pendhita. Mengku karep apa adhiku Semar? Sing kudune takon kuwi aku Kakang Togog. Peda apa kok kowe ngembari wujud kepengin dadi Semar? Apa ki milik karo adimu Kanestren ya bojoku ya ngono apa piye? Nek kowe arep njajal karo Kanestren, ganti aku tak njajal bojomu. Wus. Aja ngawur. Ha ya ngawur wae nek pancen Kakang Togog ngawur, aku ya tak ngawur. Najan ngawur ning mengko sedadi misuwur. Ning tundone malah nglantur, ora apa-apa. Najan nglantur ning mengko dadi bawur. Kowe aja celemungan, aku ngene tak kandha piye? Togog malegok-legok. Trembilung sabuk bandil. Semar samaring pandulu. Kowe arep crita apa Kakang Togog? Crita kandha karo aku kowe. Dadi ki ngene ya, Mas. Mulane aku sik gamelane men mandheg dhisik. Aku ki jane iri karo kowe. Kok iri nggon ngendi Kakang Togog? Kowe dadi Semar, kowe dadi Panakawan sing disuwitani ratu sing watake satriya tama. Iya. Ning bareng aku ngewula dadi Panakawan, ratu Gustiku kok wong sing murka. Nggonku ning tanah Sabrang, ning negara manca, kowe ning tanah Jawa. Wonge padha guyub rukun, samat sinamadan, nengenke gotong royong. Nengenke karo leluhure, ning bareng wong Sabrang, wong mati dianggep wis ilang.
wong mati dianggep wis putus hubungane, ora duweni hubungan apa-apa. Kuwi yen penganggepe wong sabrang. Wong arep ngluhurke karo leluhur, gawe wilujengan dianggep musyrik tumrap agama. Mula aku wis ora kuat manggon ing tanah manca. Aku kepengin manggon ing tanah Jawa. Momonganku kepengin kaya momonganmu, watak sing utama. Ngene ya Kakang Togok, iku wis kinudrat dening Yang Widiwasa. Nggonku tumita ana Madyapada kuwi kudu manggon ing bumi tanah Jawa. Yen Kakang Togok manggone ning tanah sebrang utawa ning negara manca. Ngayomi karo wong sabrang. Lah nek ora diayomi, ora digendoli karo Kakang Togok malah tumindake saya suwe ambabiwuta. Ambabiwuta, babi wis ngarani, wuta tegese picak. Wong sing picak kuwi mertandani kaya babi. Mula jenenge ambabiwuta. Maksude ambabiwuta ki mau tumindake mamak mumuk. Iya. Lah yen aku kinodrat manggon ning tanah Jawa momong ratu-ratu sing watake utama. Wah, Lah terus tekan kapan aku lan kuwe le dadi gedibal, kinodrat dadi Panakawan, ngawula ning negara manca. Ora nganggo wangenan, yen tak blakake mengko mundak aku ndisiki keparinging Gusti. Ning aku ngerti kapan aku lan kowe kudu leren le dadi Semar, leren le dadi Togok. Besok ganti sandangan, ganti aran, dudu Togok, dudu Semar, ning nganggo aran Naya Genggong Sabda Palon. Keparinge Yang Pukulun, Kakang Togok, aku pinercaya nampa kanugrahan wahyu pamong sejati. Kok aja cengar-cengir lho Kang Togok. Ora. Pancen lambeku kaya cara ngene iki. Dianggep aku kina karo kowe, ora kina ayen ngene iki. Lah, kowe ngomong iki ngrungokno kok aja cengengesan. Iki abot sanggane. Ya, wis ngerti. Dadi sing dipercaya dudu kowe ning sing dipercaya iki aku dening Yang Pukulun. Mulaku nampa kanugrahan wahyu pamong sejati. Lumantar wahyu pamong sejati mengko bisa mbabar pirang-pirang wahyu. Ya wahyu katentreman, wahyu kamulyan, wahyu kasatriyan, wahyu kaprajan, wahyu kaprajuritan. Iya, karo wahyu utama. wahyu utama Kuwi guru ning wis seda. Lah kang mangkono terus iki mau tekan ngendi aku le crita. Aku lali. Iki sesuk wis ana jangkane dhewe-dhewe. Titikane yen ana gunung sing mawa geni ngetokke welahar ngidul ngulon parane gandane banger bajin. Gandane banger bajin. Oke menungso mung kekudu nganggo agama suci ning ora jumbuh karo morale, ora jumbuh karo budi lan pakartine. Ora si meneh besok bakal ana owah-owahan jaman. Owahan jaman ing kono mbaringi tekane lelara sing madal saliring usada. Najan divaksin kaya ngapa ning tetep lara lan suwening suwe bakale tumekaning sirna utawa tumekaning pati. Iya, terus Lah ya kan mangkono mau besok bakal jumedul wahyaning mangsa kala, jumedule Ratu Adil sing bisa ngadili kabeh menungsa ana bumi tanah Jawa iki Kakang Togok. wah, iya. Matur banget ya. Wis aku njaluk ngapura kabeh grebutan. Ya tak kene ngapura Kakang Togok. Iya. Aku saiki tak bali ning tanah manca. Ayo kowe mulo. Iya. Terus Aku tak bali ning bumi tanah Jawa Dipa. iya sewang-sewangan tutukno le momong Satria Utama. Oh iya Kakang Togok. Oh inggih, inggih.
tobat. Mumpung ketemu karo kowe, randane Janaka jenenge Dresana tak jaluk pecah sirahmu. Mati. Mo. Mo. Mut. Bos. Iki jaluk aku jaluk kok. Mut. Bos. Mo. Mo. Mundur, Angger, mundur. Wah! Wah! Aja kaya ngono ya. Aduh. Aduh, Kiai. Arep nembang apa njaluk apa? Asmarandana kinanti sandung puja mujiwat. Apa karep njaluk? Apa tak duruti? Ning sate aja gawe geger kaya ngene kowe arep gawe geger kowe tak unyel-unyel ae. Mar. Mbok eling anake gedhe-gedhe aja kaya ngono, Mar. Ngisine-sini aku sing ngisin kok kowe penak wae ngono lho. Waduh, Jan. Bahaya iki truk. Ngopo sarunge Semar teles? Terus tak golek kelap. Nggo ngelapi Semar. Pak, mpun gagat raina Bathari Durga men wangsul, Pak. Aduh, aja kaya ngono ya. Aku mau ngayomi anakku lanang Dewasrani kepengin banget ngrasake antun katresnan karo Bathari Dresanala. Dresanala ki bojone Janaka. Wong ora bener kok dibelani. Elingno. Dewasrani kon milih liyane Dresanala. Milih Bathari Kusnul apa Bathari Kotimah? Apa Bathari Ruminah? Goleka aja nganti ganggu karo garwane Ndara Janaka. Werkudara tak jaluk Kyai Semar Badranaya. Aja ngono karo kadangmu sedulur tuwa kowe kudu ngajeni. Dulur tuwa ora kena digawe rukun. Lho kok ngono? Saben-saben tak diliki tak bukteni lawange ora diingake. Apa kon kaya ngono? DP dilatih tungkake sedulur tuwa. Digawe becik ora gelem, dijak rukun ora gelem.